Tulungagung.
Banyuwangi. Ayo. Turun kene. Kita apa? Apa nih makan ini? Ato. Langsung. Bro. Ya. Aku ora wonge ama ayo. Hah? Karo ning ndi? Bro wis urung. Bro. Bro wis rumpo. Wei. Lah, dikoyo bra bro lek mau. Lah urung nang ndi? Terus bro raja urek. Lah bae ora nek mau bro lek jane apa. Nek cocok ya. Bisnis. Ada ya? Ada sih?